Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Zelda Holding Bayfi perusahaan Songko Nekorolomdo, duweni tujuan ngasilaki suplemen pangan kanggo kewan-kewan. Henry Van Bechelaar, direktur eigenaar duweni tujuan, gawe pabrik ona Nekoro Suriname. Ona dino Selasa tanggal 4 Oktober sing wis kepungkur, peparengan karo Ramesh Mahnusing, saran-saran diparing aki marang Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki. Rombongan Gemeenskapelijkhof van Justitie tumati songko hakim-hakim songko wilayah-wilayah Kerajaan Koninkrijk der Nederlanden kunjungan resmi ono ing Suriname. Nalikane kunjungan resmi iki nduweni hubungan bab nganyarake lan ngencengake nyambut gawe peparengan karo pengadilan. Ora dina Selasa tanggal 4 Oktober rombongan iki ngrawuhi marang Bapak Presiden Santoki. Korps militer polisi ketambahan warga 48 maneh ana dina Rebo tanggal 5 Oktober sing wis kepungkur siswa-siswa sing padha melu sinau basis karo sukses wis padha nampa ijazah. Pasinaon 3 taun iki diterusake sakwise setahun gangguan amarga ana pakepluk COVID. Lespetiodi dis na Granlanti Coranti. Pristeri fu Comunicasi din Suriname.